chơi cho liếp ra rồi chi giờ ra tao chỉ cứ người chơi cho liếp bơ ra rồi qua trận cái phụ nữ là khinh nhẹ cái tình anh yeah. Anak-anakku ngger kabeh wae. Kula Ibu. Wah. Kondi babuwana apa? Kula wonten dawuh pandika Ibu. Ya wis sawetara anggonmu Suwita ana pakuron Sukalima. Saknyatane aku ya mung kepengin meling marang sak sira kabeh. Reh ning iki bakal diadani pendadarane putra siswa Sukalima. Kepinteran kuwi asale saka ngulir budi lan pamikir. Golek akal partikel temase abot dadi enteng sing adoh dadi cedhak. Banjur kasekten sing angka 2. Kasekten kuwi asale saka Tapabrata ingkang tumanjane ya kanggo ngenteng-entengi jejibahaning urip. Kula tindakno kabeh dawuhe Gurumu Resi Durna ngger. Inggih. Ngastuaken dawuh. Lan kula nyuwun tambahing pangestu Ibu. Wah, babu pundi? Yo, estoke dawuh aku njaluk pangestumu. Inggih. Ngastuaken dawuh Ibu, kula pundi paduka Ibu.
Lumuntur sang rakyana patih nanging Prawadya sawega pasur tambur miang suling pepandhen taludak miwa bandira kakandha mawarna warna pindha jala diana sri kawuryan Wah, Paman Haryo niki pripun Paman? Niki pendadaran siswa saka 5 sampun ajeng diwiwiti nanging kula nyamaraken dhateng sagotane adi-adi kula para Kurawa. Awit salaminipun pamulangan Kurawa mboten sami tegen mugen nampi piwucale guru. Wah. Hewan, leres niku. Niki pendadaran siswa saka 5 sampun ajeng diwiwiti. Kamangka kula niku mboten ate gladen, Man.
ora tau sinau man. Terus mengke nek biji kula elek terus ora lulus. Lah iku mang. Wah, kacau man, kacau. Dursasana kuwi meneng dhisik ya, Ngger. Angger Kurupati. Niki mangke ingkang wigatos Kurawa sagete lulus pendadaran to, Ngger. Nggih. Niku ancas kula. Kurawa ampun ngantos kewirangan nggih. Kula pun tanggap kok, Ngger. Kakang Durna niku madeg paguron Sukalima niku mapan wonten ing negari Ngastina. Tegesipun nika wonge Kurawa pun ampun kuatos to, Ngger. Samenika Kurawa sami bidal, sami budal ten pertapan Sukalima, mangke kula tak ndhisiki laku, kula tak nemoni Kakang Durna. Kartomarma, lho wonten dawuh man. Budalna para Kurawa ning pertapan Sukalima ya, Ngger. Nggih, ngestaken dawuh. Lajeng bidalipun benjang punapa ketang colok lintang sambung ngober budala dina iki ya, Ngger Kartomarma. Nggih, ngestaken dawuh man. Saweka siyaga budalan Asal tambur nyamban desanya imbalan Arompetmu nyamungkong sesautan Mereka prajurit saweka budalan
Chơi cho đêm ra rồi chi giờ. Ra tao chỉ cứ người chơi cho đêm bơ ra rồi. Qua trận cái phụ nữ lực khinh nhẹ cái tình anh. Yeah. Menika Diharya Sengkuni ingkang rawuh. Inggih Kakang Durna. Kula ingkang sumangga sowan nyuwun pangapunten yen ganggu kamardikane Kakang Penemban. Nggih, mboten dados menapa Tepati? Wonten napa Tepati? Kakang Durna, napa siyos ngadani pendadaran saka lima? Nggih, lah siyos. Pripun kersane Adi Harya? Lah yen siyos kula mung ajeng nyuwun keterangan. Rahning cethane Kakang Durna niku urip mulya mubra-mubru mapan ing negari Ngastina. Nadyan kados pundi sampean sampun sami nekseni yen to Kakang Durna niku wonge Kurawa. Nggih napa mboten? Mula tak suwun mulunging penggalihe Kakang Penemban pripun carane supados anak-anak kula sata Kurawa lulus pendadaran. Kakang boten sah panjenengan damel unggul tinimbang Pandhawa. Ya unggul jirite, ya unggul bijine. Cethane ngaten mawon. Bakal saya pinardawa kamulyanipun Kakang Durna wonten negari Ngastina. Pun niku Kakang, mang penggalih Kang. Blek godhong manyor-manyor prit. Gantil butute kisa. Adi Harya,
Njur kula niki mah nganggep guru sing kados pundi hara. Ayo, sakniki oleh-oleh digawa mantuk. Rokoke iki, gula teh iki digawa bali kabeh. Niki asprone niki. Kula niku pun boten ngrokok Dik Patih. Apa-apa kok digawa rene? Ayo digawa bali maneh. Lah niki wujud katresnan lan setya bektine Kurawa lho Kakang. Ora, Rak. Biyen jaman aku kaliren wedon endi ayo. Bareng saiki aku arep ngadani pendadaran kok terus do nggawa gula teh. Arep nyogok aku ta kowe Dik Patih. Lah kene iki tukang sogok arep disogok. Wah. Tur malih ngaten nggih Dik Haryo. Pendadaran putra paguron saka lima niki sejatine mung kanggo ndadar. Kanggo ngukur spirata bobot jaba jerone si murid nggone padha ngudi kaprawiran. Dadi Pendeta Durna kudu nindakake adeging guru sejati. Kudu tumindak sing sak mestine, yen iya ya ya, yen ora ya ora. Nek pancen pinter lan becik ya tak luluske. Ora perlu gawa gula teh Dik Patih. Nek pinter tak luluske. Nek elek tenan ya kudu ditandani kabeh. Baleni saka kelas 1 meneh. Wah, lah kejem niku Kakang Durna kejem. Mboten Dik Patih. Nek elek ya kudu ditandani kabeh. Ben supaya damugen lan taberi nggone padha sinau. Ana pendhita kinarya wansit pindha kombang angajaping dawang susu angin ngendi nggone lawan kaling kangkung wekasan langit jalatri Kandang blek godhog manyor-manyor prit gantil butute kisah lole. Anak-anakku Punta Sena Permadi Angger Kurupati lan Dursasana. Lan kabeh wae ora tak bedak-bedake antarane Kurawa lan Pandhawa. Pancen sira kabeh tak timbali supaya sowan ana ngersanipun Bapa. Mapan niki ana rembug wigati sing kudu tak andharake marang jeneng sira kabeh. Inggih lajeng cumadong dawuh Rama Penemban. Nggih. Kados pundi Bapak Pendhita? Ngene ya, Nger. Lan kabeh wae, iki pendadaran siswa saka 5 wis tumapak wancine. Sedhela meneh bakal tak ayati. Mula kabeh wae supaya padha samapta sawega lair lan batinmu, nanging tetandingan iki mengko ana pernatane. Yaiku sepisan pendadaran iki dudu papan memungsuhan sejati, nanging iki mung mligi kanggo ndadar spira ta nduduane nggone padha beguru. Kaping 2,
Sing melu iki mengko ya mung murid saka 5. Liyane murid pageron saka 5 ora oleh melu. Kaping 3 diwenangke padha pamer keprigelan, kepinteran, kadigdayan lan ulah gaman. 4 kena gawe lara nanging ora kena gawe pati. Adu karosan mung kudu ijen padha ijen, ora kena kroyokan. 6 kabeh kudu jujur, ora kena goroh. Ora kena goroh. Kudu jujur. 7 nggone tetandingan yen siji wis rumangsa kalah, ora kena diterusake. 8 gaman sing digunakake ora kena dicampuri wisa. Dene sing pungkasan sadurunge padha tanding iki mengko ora kena mendem. Ora kena minum minuman keras. Wah. Monggo wis tak cepaki. Oplosan. Jebul ora oleh. Wah, pahit-pahit. Yen sekirane wis padha cetha ngene padha nampa dawuhku, iki mengko tumulinggal padha tindakno, ya Ker? Mambak sang para marta tu pandhita kang wus limpat parama widyang sanyata mangkuliring kasarjanan inggih sampun kados trewaca dawuh timbalanipun Bapa Guru yen mekaten kula nyuwun pamit Bapa Premban. Wah yo Durna bapakku ngestokke dawuh aku njaluk pamit njaluk pangestu Durna bapakku nadyan pun Permadi ugi nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu Bapa Premban. Kula inggih nyuwun pamit. Nyuwun pamit Bapak. Anak-anakku kabeh wae. Ingkang padha surtiting ati-ati lan aja padha lali marang kabeh dawuhku ya, Nger. Anak-anakku Kurawa lan Pandhawa.
Nalika semono Risang Kartomarma wis angasta jemparing anginceng pepetan manuk ingkang den tangsangake ana ing wit kendhayan. Wauda dupi wis rumaos titi pamawase lumepas kaya kilat parandene panahe bablas tanpa nyinggol pepetan manuk. Lagi gak kepiye ta iki nek iki. Wes genah lulus. Ki wis ora bejaji. Wayahe do sinau malah do micek. Lah. Ya kaya ngene iki entuk-entukane. Ger Kurupati. Monggo Ger, gentos panjenengan sing manah Ger. Langkah Raden Kurupati mentang langkap sinandhangan Warastra. Gya nglepasaken jemparing bantering panah kebat kaya kilat kesit pindha tadhit. Nadyan tumama ing pepetan manuk warandining mangke, pepetan manuk datane padatan kuntal. Semukut jiwa ing manah Sang Raden Kurupati. Kurupati, nadyan kena nanging ora kena jatine lesan. Kena ning kok ora obah, ora kepiye? Nek kena ning obah wae mesa. Oh, lah iki kena ora obah, Ger. Nuwun sewu, Ger, Ger Kurupati. Panjenengan mboten lulus, Ger.
Perwati. Ojo itu. Ayo musuhmu aku re. Yo. As. Wah. Mati aku. Permadi, kowe sapa? Wis ngerti marang aku. Aku bocah saka Pertaperlaya, dene jenengku Surya Putra, ya Suryatmaja. Pancen kepara nyata, aku Permadi ya Wijanarka. Ana parigawe apa dene kowe wani wanuh ganggu kang lagi padha olah panah ana glanggang kanggo neter pendadaran iki. Permadi mung lagi bisa olah jemparing kaya ngono wae, jenengmu nganti kondangmu mandhang. Mongko sejatine yen
sing nyawang kuwi aku mung tak enjepi tak kandhani. Ayo. Nek pancen Permadi iki nom-noman sing ampuh tenan, aja mung manuk pepetan. Tegese kuwi mung barang mati sing ditangsangake ana wit. Dalu kaya ana manuk mabur tak panah mesti kena sawangen iki Permadi. Nyoto manuk mabur dipanah. Santai, tenang. Ampun minder Gus, ampun nervous. Tandingi. Yo Petruk. Apa sing iso mung kowe Suryatmaja? Permadya iso mara sawangen iki Suryatmaja. Lumrah. Ayo saiki sawangen lehku manah manuk kae karo Mungkura Permadi.
Wis weruh to kowe. Manuk tak panah karo mungkur wae kena. Lah kok dadi mung semono kebisane siswa Pendhita Durna ulap-ulapan sing dadi ucapmu. Ayo saiki adu katihasan karo Permadi. Tangkep Jojo kantaran bau genti milang tatu Suryatmaja.
Jagraka Tugu Sinukarta Tugu wujudan manggon Sinukarta sinungging Jirawi-cawi lenggih menika sang ratu Jimat Dewi Kunti Talibrataya Dewi Prita legek jroning tias dupi mulat dinya sami Bandayuda risang panengah pangsah kaliyan Suryatmaja jroning batos tuwuh tandha pitakenan labet mulat kekalih Cakaya Jambe sinigar kaya datan siwah sarambut sigra lon-lona nyaketi kang sami Bandayuda dupi wis saged kagiating galih mulat sangat bagus dinana sang-sangan ngotitikan Surya Sumarot mubyar murut dadya kelingan lawan nalika semono Gus mijil saking sarirane Dewi Kunti dira pusakane dhewe ya ingkang den wadhahi Gendhaga dene nek wis nyekel pusaka yani nawi pitik sapa mlebu perkara aku iki ucap ora ana Baladewa kok duwe cetha pamawase Dewi Kunti saha geter salirane brol kang riwe kaya tangkis dadal emut lamun menika jabang bayet Atmat Janira nenggih sang Surya putra sumrepet kang pandulu tan kinampah duh kita ninggalih temasaya doyong denya jumeneng plak Kapidara Dewi Kunti Tanemut Praduksina sang Dewi Kunti kocap Raden Bratasena dupi mulat wah Kunti babu kenapa Kunti babuku Babu Kunti kowe kenapa ibu Bratasena adimu Permadi kon seren gone gelut karo sapa kae Bratasena mundur dhisik tak prepekane bocah nom-noman kae semubang Iwang Haruna dadi netrane nganggo rapuh
sabdaning kukila ringgane kara sageter kene doaning kong lerwu sing bini panca Nger aja sinenggo tambuh nyatane aku durung manuh kowe kuwi sapa lah kok wani sumalana lumebu ana ing paguron Sokalima nganti gawe gumun kang padha ndelok sapa kowe nggih Sang Resi Durna menawi dangu dhateng kula nami kula Surya Putra ya Suryatmaja lare saking Pertha Perlaya kula ngaturaken sungkem pangabekti Peremban. Ya, tak nampa. Kowe sumalana wani mlebu rene sing ngakon sapa? Sing jawab kowe iki sapa? Ora dijawabke ora usah mangkat. Jan. Inggih, saking kekajengan kula piyambak Bawa Peremban. Kok kendel? Lah kok wani kowe? Inggih saking kaselaknata ling raos manah kula dupi mulat kawagigan para pandolan kura ingkang namung semanten kasagedanipun nyatanipun kasuran mengsah kalian kula mongko kula menika sanes putra paguron Sukalima nanging jebul kawagigan kalantipan kasantosan keprigelan saged ngungkuli siswa paduka. Lah kok umuk kowe. Umuk bocah iki. Suratmaja, ngene ya. Ya arep kowe pinter bebasane songkel jagat jaring angin. Arep kowe peng-pengan bebasan ora tedas tapak paluring pandhe sisaning Gurindra. Nanging kowe tak anggap ora menang karo siswa-siswaku. Nyatanipun kula saged nimpang. Menang ki lak rumangsamu. Mergo ngene, murid-murid Sokalima ki ora mung tak wulang dadi wong kang ampuh peng-pengan. Kandel kulite, atos balunge, ora mung cukup kuwi. Nanging sing tak wulangke ya kuwi babagan tata krama unggah ungguh lan subasita. Sing unggul aja banjur ngeles sing kalah. Nanging aja srik lamun diwarai dituturi. Terus sing kalah ya wajib nututi supaya iso padha. Ngono. Ya wong patrape aja gawe cilaka. Ngerti ya Cah Bagus? Siji wong pinter sing isih gelem njaluk panemune liyan kuwi klebu menungsa sing wutuh. Loro, wong pinter sing emoh njaluk panemune liyan kuwi wong sing setengah menungsa. Telu, wong bodho ora gelem takon ora gelem njaluk panemu kuwi durung menungsa. Mula Resi Durna nek mung tok pameri kadigdayan sing kaya ngono kuwi mau, aku ora nggumun. Aku ora nggumun. Merga kowe ora duwe cacahan. Ora duwe tata krama, bener. Satriya kuwi kudu sugih lelabuhan kang utama, sugih kadigdayan. Sugih kepinteran nanging tetep kudu andhap asor. Kowe kudu andhap asor. Ora kaya dapurmu kuwi. Lagi pinter sithik wae wis umuk. Wis gleleng, wis kemaki. Ora kena diungkahi. Lah umuk kok karo Durna. Ora ana gunane kowe umuk karo aku. Ora ana gunane Suryatmaja.
isine wus gagat tenjang ayam guru hamalungi bang wetan sumamburat kowe sing jeneng Suryatmaja ya Surya Putra inggih Raden kasinggihan mekaten bocah ngendi kowe kula lare Perta Perlaya putranipun Kusir Adirata paduka menika sinten Raden aku Kurupati pambayuning para sata Kurawa kowe saiki arep nendi inggih badhe wangsul wonten ing Perta Perlaya rasah ora sah mulih isih yahene kok mulih jagongan karo aku wae Suratwaja wiwit ketok keprigelanmu kaya mau kae aku kok dadi seneng aku dadi kesengsem karo kowe bocah kok baguse kaya ngene nggih kesagedan kula namung semanten Raden ora nyatane kowe bisa menang karo Panengah Pandhawa ateges kowe bocah sing ampuh peng-pengan yo kowe saiki tak rengkuh kowe tak rengkuh dadi geneping para Kurawa aja sumlang kowe melu aku kepenak kowe melu aku sesuk kowe bakal tak dadekke tetungguling para prajurit iki Raden Sendika ngesaken dawuh